Udah siji bolo. Tebak tusuk iki ya, ora kok tusuk ya. Tusuk tusuk ya. Iki kegedean ra iki ya. Nah udah, aku beli mau ngono tak jadi beli mau. Ya bener ya, lek kuat ya tak lanjut kene ora kuat yo tak kuat ya. Oh. Turu. Siap. Apa tuh? Ayo sang wedo-wedo nek tembus baso. Iku marep wonten niku. Lek 2000. Ya iki ana loro kuwi. Aku kurang. Tinggal nang kawat pasti ku. Aku nabar iki. Kurang pira? Kurang siji. Nggih. Ya. Aku lelek bar iki. Tebrang ae dadi siji. Ya, wis aku manis. Nggih. Saya boleh sampai udah siji dulu ya, kemudian ya. Ya oke siap beri kamu. Ini kurang panas ini. Itu manis apa ini? Apa sih ini?